Wis. Urung Ding. Kira tak dadekke siji karo celengane wiyaga sing ning rekeningku. Sing wiyaga lho. Sing 44 kae lho. Nek tak dadekke 45. Terus kok dibagi bareng. Iya engko dibunuh santai wae. Kok trimo ora, Cah? Trimo ora ayo. Ayo. Munio serentak. Ora. Ayo. Ora meng aku wae yang dijokke. Coba tarenono, trimo ora? Lah trimo ora? Trimo ora. Kupingmu krungu ora? Lah nek trimo ya aja kon aku kan jalukke jalukke ngono. Sing ngomong ngono sapa ora ana wong gawe-gaweane kowe wae. Maksud mboten lho. Jenengan nek oleh transferan menggari ngemehke ngono lho maksude. Kon apa? Ngenehke. Kon ngeneke sapa? Neke sing dikeki. Arep donggo ngopo? Tak wis do cukup to. Senengane nek karo duit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Argo ngopo? Aku kebutuh aku oke kok. Arep nakal ya. Senengan. Ayo, kowe iki tak takoni arep ngopo ya do ra wangsulan ora.